prosi apa-apa iki. Aku kok posisi. Lagi nggawe posisi ngene wis bar iki mang, aku yo linggih terus ngene. Sakake sing ngendang yu. Heeh. Leren dhisik. Ngombe sik Gus, ngombe sik. Bocah cilik ya ngendang barang. Lah nek sik mbok keplaki kendang aja mbokem sik mbok keplaki. Kok nek Niku omah sesuk ki adate mbok keplaki plak-pluk. Oh ya. Malah mbok empurek nek mbok keplaki. Nang penggaweane ya wis ngendang terus, Nduk. Ya ora apa-apa. Atik ngono lah dimpet. Nek ngeplaki aku ya emah kok, Nduk. Sambat. Hah? Sambat. Pancen iki nek mantrus rasa sambat, Mas. Alhamdulillah. Bagaimana sayang? Ngeplake nggih rama terus piye, Mas? Keteke ning kono ngomong nang isin-isin, Nduk. Isin ya. Malu-malu kucing. Ayo iya, asik dipanggil lagi yuk. Terus sama Mas Win, aku wis kadung ngene-ngene karo Ika kok malah mbok. Wis kadung sendut-sendut lho. Aku nek wis ana kudu kok, Nduk. Kudu lah, Pak. Kudu goyang, Nduk. Ya, ada lagi artisnya, dari Agung Budaya. Ayo, Nduk. Sembarang, Nduk. Sak senengmu ayo. Iya diparingi wae nek ngono yo jane Apa? hamil muda. Hamil terus ya. Lah iya, hati-hati mengko nek hamil tenan loh. Yo jayu Diaturi dangdutan meleng nggih, Bu nggih. Nah, mungkin terus campur sari niki nuruti Mas. Nuruti niku putra-putrane niku lho. Lari-larene. Mungkin gentos bapake, Ibuke, nggih nyuwun apa nggih. Ayo, iki langsung wae diaturi ada hamil muda. Lagi ngendok cilik, Nduk. Hah? Iya lagi direquest lagunya diputer-puter dulu. Diluru, Nduk. Hamil muda iki nggone ning ndi? Ning Watang. Ayo monggo, Mas. Sayang
sasi. Hamil kok setengah sasi. Lah lagi kok yu. Lagi. Lagi gotra kuwi nduk jenenge. Heeh. Pendel kecakat, Nyokot Mas. pendel. Ngene iki lho tengah wengi kok jalukane pendel Nyokot kecakat. pendel, Biasane ki ibu-ibuke tugase nek bengi pendile dicakot, Nduk. Temenan. Lah piye? Lah anake wayahe ngemik kok, Nduk. Mas ada pendel kecakat direguas ya, Mas ya. Asik. Asik. Ih, spot enak banget, Nduk. Masih nyuwun pendel kecakat. Nah, ibu iki mau rong ditari nyuwune apa, Ibu? Iki diaturi pendel kecakat. Ya, mangga Mas diaturi pendel kecakat ya. Ada campur sarinan kagem Ibu ada pendel kecakat. Iya. Aku kang mangsuli apa dikang tresnaku iki Ora sumpah kowe arep tak rapi Takon terus kowe Sri Nika aja gelem tak jawabe arep takon apa Nyokoti pendel gawean wis cetha wedi aku nek pendel dicakat aku Gawean kok nyokoti pendel, Mas. Gawean apa kuwi, Mas? iki lho maksude Dijelaskan. lagu Jawa esuk dik mangkane Mbah Muhyiddin kondil tak cokot apa kowe trimo aku trimo aja gawe lara yuk goyang
tangguh Anda yang di kanan panggung. Sekarang iki buke sing ngarep Apa pendus dianggo yundus. Kandar nyanyi. Kemajuan sithik sing ngendang Jawa nyanyi. Iki mau wis pirang lagu, Nduk. Mbah yo ora Engko nek kesuwen iki ana Sunan Kutut manggung barang. Kutut manggung. Heeh, engko nek kesuwen-suwen lakone ora tutup. Manggung dilanjut. Oke. Nah, nggih sampun Monggo. nggih Bu nggih. Nah, niki sunane ada Kutut manggung. Kutut manggung. Persiapane ya. Pisan kas kan. Ya Allah pisan kas. Kutut manggung, Pak. Iya, oke. Yuk, monggo Ibu Sinden, monggo Bapak Miyagoyo. Blarak-blarak turu. Ngelumpuk. Ngelompok orang ngumplok. Aku mang piye nduk ngumpluk. Waduh iya cilaka kok ngumpluk. Monggo Mas. Ayo nduk metetek do lungguh dhisik nduk karo ngenteni manuke nek maber nduk. Dicekeli yuk. Sampun dereng Pak to? Sampun. Manuke ngoceh. Wah aku nek krungu suarane Bu Sinden ngene iki lho. Piye yo? Kayak kucing kecepet lawang. Ngonyek lho ya. Ringi-ringi ngono lho, Nduk. So iso apa ora Sri awakmu? Iso. Mboten ora. Ning ngeplang. Sampai kecekel nduk manuke. Nang nyambet manas hati.
ado nyekel manuke Pak Kadus kok suwine ngene ya nduk ya ora kecekel-kecekel iki lho. Sri mau sing munduti Sri. Mboten wonten Namine. asmane. Mbok menawa niku Bapak Kadus. Ayo Sri, dipakani ya. Mengke nek blarang-blarang aku wedi nek nyekel manuke Pak Kadus iki. Wedi Ora nek wani aku prucut. nek makane engko nek dicotol malah cilaka. Pakan. Mbak Ika iki sing Mbak Ika. Mbak Ika ayo Mbak Ika. Undus. Pakan. Sampun jane Mbak Ika ya iso jane kok. Pakan. Nah. Oh, Mas Win. Mas Win niku ngenyak aku apa piye? Ancen ya ora iso. Pakan. Pakan
nggih Mas. Nah, niki wau sing nyuwun kutut manggung. Kliru yo. Hah? Nyuwune napa? Nyuwun sangu. Sangune wis ana, Nduk. Oh wis ana mau. Kok malah diunggahi karo sing nyuwun kutut manggung. Wis tak sangoni kok mbok tagih ae. Ngene iki engko ya tiba Bu Sinden, Nduk, sing jeplak Bu Sinden. Ah iya nih, yuk niki dilanjut napa mboten Ibu Lanjut Bapak. Nah diaturi satu lagu lagi nggih. Karo ngrantos Ndara Putri. Langsung aja ya sing durung nyanyi adike nyuwune ada Jambu Alas, Ya langsung jadi panggil artisnya Jari Agung Budaya. Siap panjenengan ya. Ada Nia Rama Dani sing di awal durung nyanyi ya. Kelingan maneh dedepe terus kelingan manis kumuyune kasih sayange karep atiku kepengin dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso sajroning ati yen aku ora klakon melu duweni. Jambu alas kurite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Buka sithik jambu alas manis rasane sanajan tilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso sajroning ati yen aku ora klakon melu duweni. Niki sampun diaturi Jambu Alas sing nyuwun niki ya sampun. Niki karo waduh Ndara Putrine ya wis rawuh Nduk. Coba palungguhane Nduk dicepakake. Digorene Nduk. Kados pundi Ndara Putri? Wah panjenengan menika kok kirang setunggal. Nggih. Ayo Nduk dibundutke meneh Nduk. Wong digedheke serindel niku kok palungane. Sampun. Iki mau bodho ngapa coba? Nembeke ndamelan suwanipun kalih panjenenganipun Ndara Putri Ayu. Sakaryane wis rampung. Oh, bapak karyan menika sampun rampung Gusti. Suka pari suka kena. Nggih. Wajibane aja padha dilalekke. Oh, kados ngaten. Saiki aku wis sakake sowane putraku dhewe. Karo ngono-ngono padha nindakake. Oh, Gusti Putri ayo, ayo.
Nopen ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng ibu. Ya kaki ndak tampa liwat puja pangestuning ibu wae kebat tampan. Sanget anggen kula mundi mewana jijimat kula. Kok menawa wae kaget jroning atimu. Dene apa jeneng sira ndak piji ana ing kaputra. Menika leres rumaos sinamber gelap raosing manah kula. Sesarengan kula nampi timbalan dawuh Kanjeng Ibu. Tenanipun wonten kawigatosan napa to Ibu? Kaki. Inggih. Satindak eramamu ing salembi kumplak. Ing kamangka kang masmu saiki wis mondok ana ing penggih. Renggane ana ing penggih. Menika leres. Yen to kesuwen anggone ora ana sing nata praja ing salembi. Bebasan saku tanpa sok. Inggih. Ing mengkone bakal bosah-basah para kawula ana ing praja salembi. Sing ndak purut muga kowe enggal jumeneng nata ana ing salembi ka. Kula kedah dados ratu wonten ing salembi. Kaya mengkono. Nyuwun pangapunten ingkang kathah Ibu. Begini ka. Teges ingkang putra menika mancai dawuhipun Kanjeng Ibu menika boten. Menawi ingkang putra kang supados dados ratu wonten ing salembi. Rumaos mopo sanget saklebeting manah ingkang putra. Jogene mopo kaki. Ibu, ingkang dados ratu menika mbok abot saha angel. Monggo dhisik. Inggih. Yen abot kuwi mau ngangkat apa? Yen angel-angele nggon ndi kaki. Ibu, abotipun teges ngangkat menika mboten. Lanjut. Abotipun dados ratu menika kedah tanggung jawab dumateng para kawulanipun. Menawi angelipun Ibu. Angelipun ratu menika nata para kawula wonten ing salembi. Mila Ibu, malah kapura kula umpamaaken. Menika wonten kosir ingkang ngelisi kretanipun. Kusir sing ngelisi kereta. Menika leres. Menawi kosir kawula anggenipun ngelisi kereta teledor. Sisip sembiripun kereta guling utawi dawah. Kaya ngono. Ingkang ngraosaken menika mboten kula. Nanging kosiripun kala wau. Kaya ngono. Nanging kosok wangsulipun Ibu. Kosok bali. Menawi kula kang supados nata negari wonten ing salembi. Iya. Menawi kula jajal-jajal anggenipun dados pemimpin. Menawi wonten sisip sembiripun ingkang ngraosaken menika mboten kula piyambak. Ingkang ngraosaken menika sedaya para kawula wonten ing salembi. Mila Ibu, kula rumaos pupuh sanget. Kula mboten saguh menawi kula dados ratu wonten ing salembi. Mbok anggap kowe kurang sawiring reh kagunan kapraja. Menika leres. Inggih. Yen to mengkono, ibu paring parirah marang jeneng sira. Jeneng sira menyang padepokan Tangkuban Prahu ana ngersane wae. Ing papan kono ngangsu kapok. Yen to wis buntas sawiring reh, kowe ndak suwun bali ana ing praja salembi. Ibu, menawi gobratikel Ibu kados katen, kang supados kula ngasuh kawruh wonten ing Tangkuban Prahu. Kaya mengkono. Wonten ing ngersanipun Wadewa Kusuma. Mengkono ya. Kula saguh anglampahi ing mangke menawi sampun buntas kula badhe wangsul wonten ing salembi, badhe dados ratu lan jumeneng ratu wonten ing salembi. Aku nirami panjenengan. Nanging nuwun sewu Ibu. Menawi sak tindak kula wonten ing Tangkuban Prahu kula badhe mitukas dumateng Kanjeng Ibu. Jalaran perkawis kadang kula Darwati. Oh, Darwati. Yo kene Darwati. Anggen kula tindak menika Darwati dipun ampun paringi mangertos. Ora kena diwenehi. Inggih, jalaran napa iki? Kula dalam Darwati menika boten saged dinggang sak menika paripun. Mila Ibu, ingkang putra nyuwun tambahan panes. Senajan to kowe kena narik kula, aja dibanget
Nyuwun Ibu yen to kula menika nembe kemawon marak sowan wonten kersanipun panjenengan. Alat sedaya ban menika dereng kula rampung Urung rampung pakaryane. Kanjeng Ibu. Kula menika badhe dhumateng Kanjeng Ibu. Napa inggih Kanjeng Ibu menika mangertosi wonten pundi papan dunungipun Kang Mas Darumaya? Kang Masmu Darumaya. Ayo salah sawijining putra mangka putra kakung nindakake kewajiban jebet dheweke kuwi pangeran pati ana ing Salembi ing besuke bakal ngkoni ing Salembi nini. Kula menika mangertosi. Nanging Ibu, kula menika nembe kemawon wonten taman kasatriyan. Ning wonten menika mboten wonten Kang Mas Darumaya. Ingkang wonten menika malah sedaya para prajurit. Mbok ora susah goleki Kang Masmu. Nang kene karo ibu ra ya padha wae to. Mboten ateges kados ngaten Ibu. Yen to kula menika mboten mangertosi Kang Mas Darumaya keng dinten kemawon nuwuhake raos kapang salebetipun manah kula Ibu. Ngene lho Nini tak jambani ya. Panjenengane Kang Masmu kuwi sedhilot maneh bakal nglintir kawibawan ana ing Raja Salembi. Panjenengane kepengin dheweke kuwi mau bisa dadi ratu sing adil lan wicaksana. Ing kamangka panjenengane nindakake kewajiban ngangsu karo ana ing tangkuban Merawi. Mula kowe ana ing omah wae ana ing praja wae karo ibu. Menawi to kados ngaten Kang Mas Darumaya menika samangke tindak wonten tangkuban Merawi. Kaya ngono iso. Ibu. Ing napa Kang Mas menika nirat dhumateng kula Kanjeng Ibu. Jalaran tindake kuwi mau adoh. Mongko wujudmu wanita cukup. Dalane kuwi rumpil liwat alas. Nanging Ibu, kula menika nguwatosaken dhumateng kesugenganipun Kang Mas Darumaya. Iki wijil wanita jare Nini. Inggih kula menika mangertos. Ning dalem bae. Boten Ora susah. Aja mesake sampun karo kancane. yen to panjenengan menika munggah dhumateng pangapunten. Nanging kula menika badhe kuwati kaliyan Kang Mas Darumaya. Ning kene bae mesake Sampun sampun.
paring pitulung dumateng Tumiba sepadha-padha ya Cawadon. terus ngaten iki. Iki ana ing tengahing alas gung lewang liwung. Kowe wujudmu wadon mlaku kaijenan tanpa ruwang. Jur satenane wigatimu ki apa kowe arep tumuju menyang endi? Hah? Kula menika rumas bingung sanget. Kula kedah tumuju wonten pundi kula ugi mboten mangertosi. Nganti tekan tengahing alas kene kaya mangkene kowe ora ngerti arep meneng endi tujuanmu. Apa kowe ora ndek omah? Kula menika mboten gadhahi papan padunung. Ya. Bebayani banget ana ing satengahing alas kene kaya mangkene akeh sato kang galak. Kamangka papan kene iki kena denarani jalma mara, jalma mati, sato mara angemasi. Ya mung tujune wae iki mau aku kok ngepasi. Liwat ana ing papan kene saumpama ora kowe rak wis dadi pangane macan. Inggih menika lar. Mesti kowe wis dibadhok dening Sima kang iki mau nyaket marang kowe. Leres ngendikanipun Ya. panjenengan. Ngene ya, Kados pundi to? yen pancen bener kowe ora ndek papan dunung, kowe ora duwe kulawarga, kowe ora duwe jeneng, teges tanpa dongko, tanpa kayang mung kleyang kabur kanginan. Inggih menika lar. Saumpama kowe tak jak bali ning omahku ngono piye? Kula menika badhe panjenengan jak wonten griyane jenengan. Tak jak bali ning omahku. Menawi kados ngaten kula purun awit kula menika rumaos bingung sanget. Tinimbang kula menika wonten alas ingkang kados ngaten awit Tinimbang ning kula alas, derek tinimbang kowe jenengan. bingung, kowe gelem. Inggih. Lah mongko kowe tak jak mulih iki ngerti karepe apa ora? Ngerti karepku apa ora kok tak Nggih jak. mboten mangertosi karepe jenengan to. Karepku ki mergo aku wis judo 20 taun. Dados panjenengan iki duduk rumangsa nek bengi kan nyebar. Nah, Lah terus aku ya butuh wong sing bisa ngopeni awakku. Mijeti nek aku kesel. ngeroki nek jenengan Ngeroki yen masuk angin. Masakke yen aku keluwen ning kosok baline mengko kowe ya tak openi, tak wenehi dhuwit, tak blonjo, tak kayani, menisan tak wenehi anak. Piye? pripun nggih? Lah nek ora gelem aku ya ora apa-apa aku bali. Mangke rumiyin jenenge iki kok nggih. Wis tuwa iki kok ya kurian iki yo. Mbok sabar to. Apa lah aku ki ngrumangsani kaya ngene nek mbok kersa sabar karo bocah wadon ha diopas sapusi wae. Ampun ngaten. Nggih mangke rumiyin jenengan iki ra disabarane rumiyin. Bojoku sing nomor 2 dhisik tak pegat ki perkarane ya ngono kuwi. Lah mon jenengan ora sabaran kaya ngono kok tanti. Nggih nek ngoten nggih anu kula wis kadung muni purun nggih. Mo aku nek wis kadung. Ampun ngaten to. Iya, ayo. Nggih kula purun. Yen kaya ngono aja kesuwen ning papan kene ayo bebarengan tak jak bali ya. Wis ngaten monggo.
sedanan sore? Atiku ngenes mikirke kowe. Suaramu kok pales. Sentet ora pales. Diatur to, arep lunga tanggapan iki mangane diatur. Mangane diatur sing kepiye? Mangano gembuk-gembukan suaramu cek men gemblonggong. Tegese panganan sing empuk. Contone Roti kae rak empuk kena mbok pangan. kena kuwi. Bolu kae ya empuk kena mbok pangan. Kena ya war. Teletong sapi barang kae pangan. Ya kena. Apa kok mangan teletong sapi? Pokoknya diatur lah, sing ana lengane aja dipangan. Sing ngandung minyak ra entuk. Aja dipangan contohnya kaya kompor dilah teplok iku aja mbok pangan. Ngene iki lho ngomong apa kowe iki? Ana wong kok mangan kompor iku. Jajal, duel wong loro. Duet kok duel. Apa? Nyanyi wong loro jenenge duet. Duet itu sing dipangan cacilik rampung dipangan ilate rupane ireng kae jenenge duet. Iku duet iku bocah kok goblok ngene. Apa? Duet. Duet kuwi sing segelas 500 ana cendole iki jenenge duet. Alah war iku dawat. Apa? Dawat. Dawet itu sing dienggo wong wedok-wedok renang ning gone pantai kae lho. Iku cawat. Ngawur kok kowe iki awar. Iku cawat. Waru-waru dayang mengklung etan. Dasar ayu moblong dadi rebutan. Jambu wiwitane Mesem guyu kawitane. Semarang Purwodadi Ora iso goyang duit kembali. Kantor pos Boyolali Bakal ngemte pos kakean lari. Kowe lho ya sing ngarai. Waru-waru dayang mengklung ulon. Dasar ayu moblong sing dadi lakon. Iwak yuyu jangane kara. Apa mau? Iwak yuyu jangane kara. Dagangan urung payu bang titel domara. Kakek nutang kowe iki. Kok yo iso ae. Iwak yuyu jangane kara. Dagangan orang payu bang titel domara ra pas ya ora. Bangkrut kelakon. Banyu butek nggo ngombe kotang. Susu mentek nggo nyaur utang. Iki parian sing apik apa ora iso? Susu apa kuwi? Susu sapi lho, sapine lemu susune mentek. Sapine kuwi didhisekke. Sandal japet dudu bakia. Terus piye war? Barang dikempet dibabot penak. Oh, apa iki saru ngeres kowe iki? Ate saru lah apa? Apa kok itu kempet dibabot penak? Rambut kelek kuwi rak dikempet, jajal babot. Aduh penake. Edan cah iki. Tau ngerti rambut ora? Rambut ora ngerti. Jajal rambut iku ana pira? Wah, rambut ki akeh. Lho, rambut apa ae? Rambut sirah, rambut alis, rambut idep, rambut brengos, rambut simbar, rambut kelek. Ya, apa? Cah wedok ana melu-melu. Rambut kok pirang-pirang. Lah nek kowe pira rambut Kuru. Lho rambut ana sing lemu sing kuru iki. Ya ana contone nek lemu. Manggone ning ndi? Sirah. Oh ning sirah ki rambut sing lemu. Lemu. Lah nek sing rambut kuru Idep. Kowe tau tumo idepe maratuam gondrong. iya nek idepe maratuaku gondrong sakilan nek diterakane nak kleder ngomong-ngomong. Mula kuwi. Swarga nunut neraka ra katut bengi iki. Iya ning katisen. Mangan melu karo masyarakat guwa rokok garing ngudut mulai sesuk isih entuk sangu. Wis arep-arep sangu sing nyangoni lho sapa? Lho sing nyangoni ya masyarakat guwa kabeh to. Ngono kok Urunan kanggo meriahke desane utawa kanggo mbancai desane. Sedekahi desane. Iki jenenge sedekah bumi. Heeh. Ya ana sing ngarani sedekah lemah,
ana sing arani sedekah Bantala ya ana sing arani sedekah Siti. Ora ana sedekah bumi ya sedekah bumi. Ana karepe dhewe-dhewe are. Nek karepe dhewe-dhewe karepe piye sing sedekah bumi iku? Sedekah bumi ngrayani tanah sing manggone ning Pategalan. Apa to kok diarani bumi? Sebabe apa, Jajal? Ditanduri tebu suwe-suwe semi, mula jenenge bumi. Ditanduri tebu. Suwe-suwe semi, beda karo sedekah lemah. Nek sedekah lemah Ngrayani tanah sing manggone ning jero kampung. Kena diarani lemah. Dia lemah besok dicubloki omah. Mula jenenge lemah. Kampung kuwi ya sing jero desa ya. Sedekah Bantala. Bantala kuwi apa? Ngrayani tanah sing manggone ning ratan. Kenek diarani Bantala. Diterabban ora dibangun ala. Mula jenenge Bantala. Alah, trai la temireng iki. Aku anggere bar ngombe pil ceriwis ya ngene iki. Ana piye kowe dodol pil ceriwis iki sapa? Jes siji. Sapa sing Sedekah Siti. Ngrayani lemah sing manggone ning kuburan. Kena diarani Siti mergo jerone isine wong mati. Wah, kowe iki ame medhotno jantung kowe iki ya. Ate medhotke jantung lah. Lah ngene iku malah lemah isine wong mati iku. Wedi. Ora wedi iku. Wong urip bakale mati. Mumpung lawang tobat ijet. Mengo aja wedi nek perkara mati. Alah aja wedi ya piye? Ora ana lawang tobat wis rusak lawange pangan rayap. Wong murtad iki. Mula kowe ning kene iki mau lagi turu wis digugah kongkon mangan. Segane sak dunak putih rak karuan. Diceritani sing masak ning warung mau ora apa ora. Lah mula kuwi jangane tewel barang aku digugah. Ora tewel. Apa? Iwak daging babate ning njaba muni ngono mau. Barang aku embo to. Mas, derek madang kancane sami madang. Nggih, Bos. Teplek luwek pek kejangan, delala aku mek